Ayo, aduh. Ayo Mas dikasih lagu duet, duet. Ya. Hey, hey. Oh, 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 oh. Hey, ah. Udul, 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 udul. Jangan hati-hati pandang ewes rolan di sini. Waktu yang cili arani pasir, waktu kambang keli ono ing pinggir. Lagi ketemu aku wis krasa naksir, kali sifat koyo kelangan. Kowe karo iku arane keluku, isi kali di poro tapi pintu. Oke banget. Iso sing bisa turu, remeh iku wis Asoy! Turangga Satria Bujaya, jarane wong anjay. luar biasa. Sony Audio, terima kasih. Ayo Pak. Aring-aring bakar gedang nganggo geni, sampai kering awakku iki mikiri. Gedang raja sadurung dipangan codot, timbang urung lewung duluku pedot. Godhong sawi enake urapan klopo, ati iki suni pondang goriko. Wedang raja sak tondo diperedeli, dong sing percaya badan dodo iki. Endang Purnamasari. Ada Bapak Wisnyoto. Aha. Iya. Endang. Oh, Bapak Ayo. Panji Wisnyoto. Ayo Pak gak tak turna be ya. Pak gak tak turna be. Alah. Wis tuwek. Kesandung iku. Oslo, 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 Oslo. Iku ibu-ibu lho. Waktu yang cili arah pasir, waktu kambang keli ono ing pinggir. Lagi ketemu aku wis krasa naksir, kali sifat koyo kelangan. Kowe kalopo iku arane keluku, isi kali di poro dadi pintu. Saben dino iso turu, remen dino ngomong ora kewetu. Para wis saradur. Aring-aring bakar gedang nganggo geni, sampai kering awakku iki mikiri. Gedang raja sajurung dipangan codot, timbang urung lewung guluku pedot. Godhong sawi enake urapan lemah, ati iki estune buat kanggo iko. Gedang raja satana diperedeli, dong sing percaya badan dodo iki. Aring-aring bakar gedang nganggo geni, sampai kering awakku iki mikiri. Gedang raja sajurung dipangan codot, timbang urung lewung guluku pedot. Godhong sawi enake urapan lemah, ati iki estune buat kanggo iko. Gedang raja satana diperedeli, dong sing percaya badan dodo iki. Timbang urung lewung guluku pedot. Timbang urung lewung guluku pedot. Sudah. Oke, monggo. Ayo kene, ayo wong loro kene lho. Ayo ambil Mas Aldi boleh. Ora kok sama dengan ngono sik. Heeh. Lagune apa monggo? Memane, oke. Dalam Cak Nur.
Cak Nur moro-moro raga-raga sahabat Cak Nur guyon-guyon ngene guyon. Ora Pak celanane kula melorot. Mosok kok nolak celana melorot iki kok. Ero. Kon ngene ana munggah. Ayo loro wong lo jare memane buat Cak Nur dan kawan-kawan. Durung dosa trio budaya. Iya. Iya monggo ya monggo. Keri. Panjangnya Mas 1271. Monggo ini Pak.
kene Banyuwangi masing. Banyuwangi apa Banyukali? Oh Bapak Gimon, pamundutane Gerajakan Mas. Lagu Itali Gerajakan.
Kimun Mas Bro, terima kasih luar biasa. Sarengan poro. Oke Mas, terima kasih. Matur nuwun paringi sehat selalu. Bapak dan Ibu poro tamu sapa undangan katang pamirsa Subramba poro Sutresna Budaya nggih. Atur kunjuk bolo-bolo lo anteng kali songo ingkang kehormatan. Boten kasupen dumateng para sepuh bini sepuh aji sepuh keaturan pinarak ganti arahar cari panggalih. Tentu setelah kita menyaksikan satu penampilan bolo-bolo termasuk Pak Kimun dilanjut dengan urung. Oh sak lagu meneh. Oh iya. Oke. Ayo, ayo Din, ayo nyanyi duet karo aku. Lagune Katresnan Jati. Terus aku lek gak sejati temenan. Kene bikin delok iki. Sik coba. Ya, sak tembang terus kepang perang barong. Mangga. Ya. Senengane dhisik. Apa? Aku kelingan ndang Bang lho, sing jare anu lho, teko Sopi anu, teko Doni lho. Jatah eling aku. Kesabapan kok sampeyan. Enggak, oh jeneng enggak. Keri. Emosi. Enggak. Doni ku ya sepurane Don ya Don, aku mau ngomong salah. Doni ku lakone elek. Mosok Pak, lah sampe tiru iki tapi. Aku tambah nemen. Sampeyan gurune. Ayo. Maka Katresnan Jati bareng Duraga Satria Budaya. Persiapan seni kepang perang bareng. Din, rada rene lho Dik. Rada nandi? Mepet. Melak di tengah. Duraga Satria Budaya lho iki. Masih bersama Njak Ngewes 1271 bersama Atepak. Terima kasih. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembolane wayah wengi nambahi keseng ati iki tebu jaring atine ngendi duh wong manis kang tak ati-ati. Oh adik Tenane lho. bisa dik Tenang. tandani kok dik sogok keri-keri enak-enak. Wong bagus aja sirane langsa. Aku tega tresno. Lelane asmara gawe sewu rasa. Kristo kepingin Kristo orang mugai piye kowe sayang ojo kuatir ketane nomor 80 ojo kuatir dik ya saiki kan umurku 40 ada anak aku umur 80 ya Duraga Satria Budaya lho iki Osa ada di Nabuti iya lah
janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula maringa usada Sabdapala anu napa? Oh anu apa jenenge iku Mas? Untuk Sabdapala apa jenenge? Apa iku ndang? Sing biasa iku lho. Kudu Samboya kudu iku. Kidung Kala Seba. Heeh, Wahyu Kidung Kala Seba. Ya nggih, Samboyan. Samboyan terima kasih. Nggih matur nuwun. Wahyu Kidung Kala Seba, Kai Samboyan. Moga ayo. Iku sing versi anyar. Ya. Nah, iku. Pak sinten jenengan lebih kira. Pak Ari, Pak Ari kene Pak Ari. Nggih, monggo langsung. Wis to Mas iki versi anyar kok, Dik. Dek kene tok sing ono. Kendangane semboyo, Mas.
Cak Nur Rohmat, terima kasih. Oke, sepeda malih Pak Ari, Cak Nur Rohmat, terima kasih matur nuwun nuwun. Sowan panjenengan wonten sasana pagelaran Bapak dan Ibu para kadang rawuh. Dilanjut dengan satu penampilan berikutnya seni kuda kepang versinya juga perang bareng. Tentu masih bareng kanca-kanca saking Turangga Satria Budaya yang malam hari ini dalam menika kadukung dari kanca-kanca seni audio disampaikan terima kasih matur nembah nuwun sangat. Sabtu Polo. Ya Don. Pak Rewangi Don. Mas anu apa jenenge base sama tambahi base ben kayak dalang base ae. Antun lawi jiwa saking wis mau palang kasih saudara gedang yang jangan datang kemana oh Turangga Satria Budaya yo wah Sabrisapa mengatur jagar konek tengah pagelaran kang asta menjejeg diri sak bujanggari Om
wilahing sekaring pawana langgeng sut puji parkesane Gusti kang gawe papasing kodrat. Jenggar saking sanggar pamujan dari sang bapak sigra cancut tali wonto kang kinasta pecut gebini kopi adal bere sang bapak kebupat kepepeti sabujang aren gedini. Bawasan dipecut lagi bumi sigar percapat gunung jugruk segoro bakal asal apa meneh semebati manungso bisa ajur sak walang tanpa dadi. Koyok-koyok bisa bedah kawah condro hatimu kok. Waroko Doroko Satrio Budoyo Yuk Suro-suro Sudirajaya kang lebur Subrasto dene pangastuti Toko wedal pasute Satya Budaya tegese Duranggara Gembalar Tompon langsing sabar anarimo. Sapa kang ngandur becik bakal ngunduh wahing pakarti kang becik getitik ingkang ala bakal ketara sinten kang tumindak temen ing kono mestine bakal tinemu. Sapa kang tumindak ala ing kono wahyune bakal sirna kalaka silka galawuh kedasiku dadane Gusti kang gawe papasing kodrat. Kedayane pecut nggih menika piandel bere sang bapak kemupat gemebete kadya butute Kiai Nagasasra Srangkala Jemangkah. Kerung kami bantala yen metelung kadaya kaluwung Waraka iya Waraka Satria Budaya iya iya lo la Waraka Satria Budaya lorop sirap loro sirap sido perpadop tata sing kang sabadhe kang lelesik gegodongan kang samya upa ingkang samya datan mamaring sang bapa ingkang cuma wonten papan pagelaran Jawi tumindung sanggar pamujan kadeg jegeg jagegrek yen Cinandra kadaya tubuh Sinukerta babasan sebedele antariksa sumber kayangan Surya handamel kagete para Jawata agung Yun tambahi pangestu mugi abrakalis dening para kadang putra kang samya pinanggi rahayu. Rahayu kalis lir ing sabikala. Waraka. Doroko Satria Budaya. Loh, Iya. Jaya Wijayati Jaya kang lebur Subrasta dening pangastuti. Resa Bapak Sigra meminta marmarga gone Gusti kang gawe pamesih kodrat yen ana balak saka wetan bali wetan yen ana balak saka kulon bali omong ulon. Yen ana balak saka lor bali mengalor yen ana balak saka idul bali omong idul. Yen asalmu saka lemah tak jaluk bali dadi lemah yen asalmu saka angin tak jaluk bali dadi angin. Yen asalmu saka banyu tak jaluk bali dadi banyu, asalmu saka gendi tak jaluk bali dadi gendi. Resang Bapak Sigra meminta maragane Gusti kang gawe pepesih kodrat mugi abrakalis dening para kadang putra kang sampe pinanggi rahayu. Rahayu kalis lir ing sabika. Waraka. Waraka Satria Budaya. Ya. Oh, boys. Okay. Dun, para katang pamirsa kagum dalam putri ingkang satu dan kebatan. Bagi sak adegan sak lajengipun nggih menika wedalipun rampok Prabu Singobarong saking Turangga Satria Budaya. Tos pundi babaripun para kadang putra. Kala sarombongan nyuwun donga pangestu. Mugi candrane dening para kadang putra kang samya pinanggi rahayu. Rahayu kali saking sambikala. Kala sak rombongan ngaturaken sugeng emirsani. Lah sumangga.
negeri pecut Yai Samandiman Kangarin hut dening risang mau menyat saking saudara besar rumah mau dening wapan pagelaran jauh Padewa Chandra di warang kandang putra Turangga Satrio Budaya Ae yo ae yo ae lo Sadoi ganti gara sampai ke diri ngapiat toro Mono dengan yang pagelaran Kari geding dong salah kenoto Madam saking karangan Suralaya Cuma dapat jadi wadya bolo Turangga Satrio Budaya yo ae yo ae lo ya Dampiak saking sasana busana lumawa wonten ing papan pagelaran jangi ora kadang-kadang putra kang nunggang rudha kepang kang katingal bagur panugi trepinasa Cinandra Adiraden Mas Agus Permadi Turangga Satrio Budaya Iyo Jemakaing saking sasana busana kang lumampah wonten ing papan pagelaran Jawi Padewa Chandra dening para kadang putra ingkang henitih Turangga kang sawi prasuk busana kang prajuritan Cinandra saking Mandra Cemloro yen Cinandra Kadya Raden Mas Bagus Permadi Sari
Setitik ora duwe rasa ngesane
Matur thank you. Ewes mana? Turangga Satriya Budaya sergeser lah. Ila tala Wadya Balaturangga
Satria budaya oi lo ayo jajal sao Bila dalam pemasakan kau ngeon panuwun oi lo ayo damat tu sinset dan beri tayangan lu panas mati kedua dedek balung kelek damat tu ayo wah oh kok dah oi ya lo mas oh yo lo oi la thala lo ayo jajal salai so lo oh asu disik jong asu kop lo Adya Bradurangga Satriya Budaya wasuk saya wela tala kompak kapito koyok manuk berajangan lagi hati ono gitu armaksa ing wengi teka ayu luput ing lara luput billahi cem setan datan purut paneluhan tan ono wani miwah panggawi Allah gunane wong lupa
geni atmahana tirta malik adotan ngarah ring mami guna sudupan sirna Turangga Satrio Budaya Iya, Bapak dan Ibu para kata rawuh, para penonton, kembali kita saksikan penampilan dari Banjarmaja Turangga Satria Budaya. Eka Abiyantra saya kelatan dan kali songo. Eka Julman dengan Mas Aldi yang juga lewat kocok Sari Audio Sound. Lo. Ya. Turangga Satria Budaya. La ayo cacan lo. Wah, iyo. Ae. Oh ah. Ae. Oh ah. Ae. Oh ah. Ae. Lo.
ya no sa la lư Biki kayak no. Turangga Satria Budaya lagi. Asoy yuk Satine ati nalikane yuk masih bareng bersama Turangga Satria Budaya. Yuk stasiun tuku ada Dina Mundir bersama stasiun tugunya, juga tidak lupa Sony Audio Pro. Turangga Satria Budaya panjaknya wes 1271 lo anteng manggonane Mas Aldi pimpinane. Ing wengi iku nalikane aku pisan ketemu
utapake sliramu pamit aku pamitmu bali ning desamu sepine ati analikane wengi kuwi ora ngira tumetes lo ing pipi dus liramu kapan bali kusumane ati amung donga lan amung pamuji kutha Ngayogya kang tansah ngencani sepining rasa ati iki stasiun tuku sing dadi saksi kang bisu muga-muga sliramu eling aku kapan kudurmu tak tunggu Turangga Satriya Budaya ingkang sawat ingkang wijil labyan sakeladan lo andeng kali songo ingkang kawentening Mas Aldi kang dene kanca-kanca Sony Audio yo osa a e o a e o e a o e o a se ya o o piye ndang jaman semono tresnamu setya lan tuhu tenane anane mung tansah ngalembono jujur ora nate citra Turangga Satriya Budaya tresnoku ginawa mati so a ora ana litang kang sumundang iyo os osa Rahayu ni sesami gon kumuci karya basuki so kapan agonmu
Oh. Panjak ngewes. Asli lho iki. 12.1 lho iki. Iya. Kandhani ora percaya, Dang. Ada Mas Aldi Ancoy. Nalikane dek jaman semono tresnamu setya lantung anane mung tansah ngalebono sasat ora ati citra mula aku tansah adi bagi tresnaku kinawa mati ora ana lintang kang sumunar amung dika pabujanku sliramu pamit tugas ngayahi beri rahayu ning sesami nggonmu muji karya basuki sok kapan anggonmu bali peteng dedet rasane atiku bareng keprungu kabarmu nyatane sing kondur melayangku ora liya kena Turangga Satya Budaya. Hai, yo. Yo. Pas. Pas. Ayo Fer, tidak pakai kaca nih Fer. Yuk. Punapa ingkang sampun kapiyarsa. Punapa ingkang sampun kapiyarsa boten sanes amundi. Wonten ing budaya luhur ngantos wekdal. Menika kang sangetipun pundi Kang Astu Lestari.
yen kelingan marang sliramu cah ayu kaya rinu jet-rujet jroning atiku jaman biyen-biyene kowe katon apa saiki ne aku iki katon apa dek semono sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni kanthi lila aku ora ngira yen sliramu citra tinggal krama milih karo kenyaliya jane-jane iki mau salah sapa Salahku. kok nganti sliramu megatake tresno ora nyono nyatane uga ora ngira yen saiki uripmu jare nelongso Dumo bagus mong welingku mring sliramu paling apa ora belik putra putrimu Turangga Satriya Budaya ora kena paputurku jiwa wis tak trima pasrah karo kanggo yuk Ludra iya Bapak dan Ibu para kadang rawu para kadang pamiarsa seberapa para Sutradara masih kembali kita saksikan di depan panjenengan Sabar ya Besti, sabar. di atas panggung pagelaran penampilan dari bolo-bolo Turangga Satriya Budaya lo anteng panggunane Mas Aldi pimpinane yang didukung oleh kanca-kanca Sony Audio terima kasih yen kelingan marang sliramu cah ayu kaya rinu jet-rujet jroning atiku jaman biyen-biyene kowe katon apa saiki ne pak wis iki katon apa Dik semono sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni kanthi lila yen sliramu citra ninggal krama milih karo priya liya ya jane-jane iki mau salah sapa kok nganti sliramu medhotake tresno ora nyono nyatane uga ora ngira ndak yen uripku saiki tansah ngersula Dumo bagus mong welingku mring sliramu melih apa dik aja tega welas putra putrimu
Ojo kuatir. Tak rumate anakku. Aku wong ora kena. Tinggali anak papa Don. Turku jiwa wis tak rima. Pasrah marang kanggo asa. Duraga Satriya Budaya. Teksing abiyantara wonten ngarsa panjenengan. Yuk oh. Ya. Oh. Ya. Oh. Ada Mas Oli Anjoy. Zola. Mangga. Yuk Mas, tongkas Mas. Tak korek. Kalau ngemas sing ana kulumu saiki wis malih dadi biru. Masa Luntare kaya tresnamu, luntare kaya Awas. atimu. Saiki kowe lali karo aku. Duraga Satriya Budaya. Kalau ngemas kuwi biyen tak tuku, tak pasrahke mung kanggo sliramu. Asik. Gedhe rasa tresnaku ya mung kanggo sliramu. Ra nyono kowe lali karo aku. Loro atiku Lutra kalah Putra. keloro. Lutra juga kembang. Kembang apa kon? Rasane Kembang kenapa? ati tembus ning dodo. Kembang ganyong. Nangisku iki merga kowe Lutra masuk, Lutra wisan. kebangetan apa. Ayo Bim, jalur lagu apa? Iki Jalur lagu apa minta pembukang masa ndek kene iki lho. apa dosaku iki. Kalau ngemas sing ono kulumu saiki wis malih dadi biru. Luntur kaya tresnamu, luntur kaya atimu. Saiki kowe lali karo aku. Kalau emas kuwi biyen tak tuku, tak pasrahke mung kanggo sliramu. Gedhe rasa tresnaku ya mung kanggo sliramu. Ra nyono kowe lali karo aku. Loro atiku keloro. Rasane kanthi tembus ning dodo. Nangisku iki merga kowe sing jalari. Kebangetan apa salahku iki. Apa dosaku iki. Duraga Satriya Budaya. Lo andeng panggonane
Mas Aldi pimpinane. Ayo Dit goyang. Oh, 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 Ayo saiki kicut. Oh, Ayo Mas Eka Aditya goyang ini. Jarana kepang jarana kepang sing joget celonone abang yen joget tangan jepaplang srek nom srek gung srek gedebuk krincing. Yuk. Yuk. Asok. Jos. Ayo. Bolo turangga satria budaya. So. Yuk. Jos. Jos kan jos lah. Ayo. Wae sing origi. Ai không lo cho ăn lo. Rồi cái satria budaya ini. Lo. Ayo kari sing lor. Ayo kari Miftah. Nai lo cho. Oi lo. Soi. Just kai. Duraga Satria Budaya.
ae oh Wadya Barataraga Satrio Satrio yo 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 oh ae jere-jerakane rong lagu